Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki cikal bakal channel ten Desa Bener, Wonosari, Klaten. Niki dinten Selasa tanggal 1 April. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Bener. Nggih punika cikal bakal Desa Bener. Mbok menawi dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Bener, kula paring pirsa makomipun nggih punika. Mengke saged dipadosi ten Google Map makam Trah Pakubono sekawan. Mengke kula kula paringi pirsa makomipun Trah Pakubono sekawan niki ten makam cikal bakal Mbah Bener. Nggih punika cikal bakal Desa Bener, Wonosari. Kula ndek wau sampun suluk, sampun ndonga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Sak banjure paringi pirsa dumateng dulur-dulur ingkang remen ziarah kubur, ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Menika makomipun Mbah Bener. Turune tiyang kampung niki Mbah Bener cikal bakal Desa Bener. Mbok bilih dulur-dulur ingkang warga Bener Wonosari mangke saged paringi pirsa ten cikal bakal channel. Napa leres niki makomipun Mbah Bener. Niki kula nyuwun keterangan kalih tiyang kampung niki makomipun Mbah Bener cikal bakal Desa Bener, Wonosari, Klaten. Menika dulur-dulur makomipun Mbah Bener. Kula lanjutke ten makomipun Trah Putra Dalem Pakubono sekawan. Makomipun ten ngisor wit asem niki. Menika dulur-dulur makomipun Eyang Burbo Sudiran, mantu Bendoro Kanjeng Pangeran Haryo Danupaya, putra dalem Pakubono sekawan. Nggih, Pakubono sekawan niku sekitaran 1800-an lebih. Nggih, niki makome sekitar 1800-an 20 pinten ngeten. Hampir 200 tahunan niki makome. Niki Eyang Burbo Sudiran, mantu Bendoro Kanjeng Pangeran Haryo Danupaya, putra dalem Pakubono sekawan. Putra dalem Pakubono sekawan. Nggih sekitaran 1800-an sekian niku. Kula paring pirsa setunggal-tunggal. Niki Raden Ayu Tasikwulan. Bendoro Raden Ayu Burbo Sudiro. Raden Mas Pangeran Burbo Sudiro. Niki mboten nenten asma. Raden Mas Kahar.
Raden Ayu Purboatmadja, Raden Mas Pangeran Purboatmadja. Kalih nika mboten enten asma. Lah niki kula paringi pirsa malih ingkang disepuhke ten Kampung Beneran. Niki enten malih. Ten setunggal makom niki enten 3 cungkup kok niki. Nah, kula paringi pirsa nika. Ingkang cungkup niki. Niki suasanane nggih persawahan niki, pinggir kali. Sejuk niki, yen ajeng wisata religi. Ning kula mboten wisata religi, kula sowan dumateng para leluhur mawon. Nah nika nggih disepuhke nika Kyai Krama Pawira. Nah menika disepuhke. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Selasa tanggal 1 April 2025. Nggih punika sowan ten Desa Bener, Wonosari, Klaten. Sowan dumateng Eyang Bener, Cikal Bakal Desa Beneran. Mbabile konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mangkaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun.